Ranggon cetres kuwune kesuwun. BKSI. Kanggo sing BKSI. Alhamdulillah. Para santri, para murid Kiai Soleh sing Desa Sleman. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Samar beli, lalen beli, sing siningguri, sing kaya curut kecemplung saparane. Masih kenal sampean nih Gulan? Nyai Rangda kasihan. Santrine Kiai Soleh sing Desa Tebelah. Ora kelingan ning apa-apane, siji kenang ayune, keloro kenang sopane, sing nomor 3 kenang suarane, bahkan nembang persis kaya Mimi Haji Ida Sukesi. Alhamdulillah, bangga Rama Guru Kiai Soleh. Rama Guru. Alhamdulillah. Aturan guru digeser. Mangga ayo digeser. Bari jago. Sore padang esuk kaya katon sok lebat Gandrawi sarana kuning kembange demene kepatiwasa ngakalane sing bisa ngakalane sing ora bisa sering aye denok bunde denok aye pasami mitalia nokiin wabolan Mamae Albi Adonim ngajat carini minangkane sing denok cin sedewe Mamae Trisno jalani selawase boleh sabab kawan keliling bareng ketuon keleleng si ayanida sing teliti hati-hati sing awasi tindak lakune Rama Guru Kiai Soleh kang wonten teng Pondok Pesantren Sleman. Kehadiran kula Mukhtar hairing sedaya para santri pribasane lumaku golong-golong menghadap kalawan panjenengan ing setuhune kula badhe ngaturaken leksa deduka sewu ing bebendu duka ingkang kula sangga bendu ingkang kula suwun asrapatinun nyuwun gesang. Hasil kinerjane para murid kang pernah diperintah saking panjenengan
kongkon andeleng situasi lan kondisi ing wilayah Jatibarang lan sekitare nyatane ing waktu saiki lamun sojareng Sinaloka Sleman lan sekitare na kesebutaken laksana Badra Erawa sing aran Badra arane wulan Erawan arane mendung laksana wulan katutup dening mendung surem cahya situasi siwek boten aman Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tembunge salam keselamatan dan rahmat saking Gusti Allah. Semoga dilimpahkan marang kula lan panjenengan sedaya. Mulane sing mirengaken hukume wajib balas. Waalaikumsalam. Kira-kira rahmat sing Gusti Allah sami-sami tumrap marang kula lan panjenengan sedaya. Ora ana pangucap kang paling agung, pangandika kang paling indah. Kejaba ngucapaken muji syukur alhamdulillah marang Gusti Allah. Kula kinanjar kewarasan. Wis dalem Guru. Wancia ing penaidal padang ulan tanggalipun 14 sasi ayu Rama Guru sering ngomong santri iku duweni arti, duweni makna kang bener-bener dadi panutan ing manusia. Setiap huruf ngandung arti. Santri setuhune arep arep nuruti tuntunan Rasul ilahi. Lamun sampeyan digodhog ning kawat sandra ketauhidan termasuk pesantren Sleman, sampeyan kesinar dening pancaran iman, mudu mengamalkan ajaran-ajaran Kanjeng Nabi, sunah-sunah, menaati segala perintah-perintah Gusti Allah sesuai kelawan tujuan Gusti Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yen Gusti Allah nyiptakaken jin lan manusia kejaba kokon takwa. Kaya Gusti Allah menyesal nyiptakaken manusia jarang sing takwa, bisa dihitung karo jari. Manusia kang naati marang Gusti Allah ninggalaken segala larangan. Bener nalika perjuangan para ulama, para dewan wali songo, penyebaran agama Islam menurut laporan para aku, menurut laporan para raja yang penganut ajaran Islam 99%. Nanging waktu kuwen para wali ora bisa dibebodo. Para wali sidang, yo kita sensus ulang, apakah bener wong Islam jumlahnya 99%? Priwen cara sensusnya tekanan ning musala. Ramang-ramang bakal mendung sing mendung bakal udan. Menang-menang lagi
lagi keduh mikir nasib yang badan-badan siji bakal digawa mati pancen pisan dadi susah ngati. Para wali arep nyensus wong Islam tekane ora ning omah ning masjid ning musala. Jare para wali aja waktu Jumat, aja waktu sholat id, aja mengko bakal subuh kita sensus ning musola. Sing akhirnya karena para wali duweni karomah. Setiap musola teka ana sing kaya bemo ning arep siji ning guri loro. Ana sing kaya glindingan sepeda ning arep siji ning guri siji. Kadang-kadang ada sing roda satu, ya ada, ya pujian, ya qomat, ya amin, ya makmum, ya imam. Akhirnya para wali ngucap astagfirullahaladzim. Berarti wong kene iku Islam KTP. Mulane sampai dumadine jagat keramaian pasti manusia disebut Islam KTP. Giwar-giwur tanjakan Gunung Selau, gawe tajuk masjid pak dumur-dumur, modalnya sebatur-batur, sembayangnya ora kahawur, kaken layar keluyur, karo batur ora akur. Ribut karo sedulur, pejabatnya pada ngawur. Suwe-suwene rumangsa mancing kubur, nembe ngrasakaken siksaan kubur. Fa maya mal miskola darotin kharoyar, wa maya mal miskola darotin sahoyar. Sesuai kelawan amal nalikan ing dunya bakal munduh marang kowe panggawe. Adapun Ustad perjuangan kanggo nglawan wong Belanda. Sejatine iki memang wong Belanda iki awalnya sih bagus ya. Nanging kenyataane politik Davide Aktin perang. Sareng aya pasang minangkaning acan sadewo sing mirengaken aya pasang acan sadewo mama kulimbangan junti sareng mama sedire keding bos udang Rama Guru, aturan kula ketiwasan Rama Guru. Siapa wirwalatim tanah tamu. Ditulungi. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Tenang. Santri kumpul. Duduk. Astagfirullahaladzim. Guru Kiai Soleh gawe kaget ning para santri sing lagi ngrokna tausiah ceramahe Rama Guru Kiai Soleh sampai kita mau ngantuk ora saking kenang enake ngrokna ceramahe Kiai bliwurus sing jaba ada suara lontong tulung Para santri, kadangmu sedulur Sinar Wedi ya. Rama Guru. Santriwan Rahman ditulungi rupane. Kenapa ngger sikile ngger? Ketiwasan Rama Guru. Belahi Rama Guru. Kula sawise ananing liyaning Tuan Leong Chen. Kula ketiwasan Rama Guru. Ketiwasan apa? Kenapa sikile ngger?
kula ketembak sikile Rama Guru. Tembak blondo. Terus kena kesampean sing pernah dikandakaken, Ger. Nggih Rama Guru. Terus apa maning dumadine? Baba, Nggih, pangapura kulaku ya ternyata kabeh dadi kejarane wong Belanda. Awit lan kawitane mah wong Belanda ku perlu tanah. Barang sing kesebut tuan tanah kula teng wilayah Jatibarang. Barang jaluk tanah kula ya maksudnya mah dibayar. Barang anu kumaksa Kiai sehingga kula nenahan karena tanah mau wis tekibahaken karo masyarakat sing ana ning kono Jatibarang. iya. Baba bagian wong Cinaga selalu peduli nih wong ora duwe ya. Nggih, Sering ngamal, sering sodako. Al yadu ulia khairum minal yadi sufla. Tanganing dhuwuriku mulia Baba. Dadi lamun bisa maja nyadong bae dadi wong amber mulia. ya mboten Kiai. Yang bagi beras bae kula manggal minggu. Iya alhamdulillah syukur. Kilo selawe kilo. Insya Allah sampean bakal dadi mu'alaf ya. Berkat didikan santri Sun Rohman. Tiga mataji. Arep laporan apa mana? Wis laporane mengkene. Yang itu terjadi tengah anak kula niku. Anak sampean nang apa anak sampean? Siangi Ujian din sampai di ruda paksa Rama Guru. Di apa? Ruda paksa Rama Guru. Astagfirullahaladzim subhanallah. Ning wong Belanda. Nggih leres Rama Guru. Ya Allah Gusti. karena maksane wong Belanda kulane tanah dibayari ora oleh ya terjadine ning anak kula niku kanggo sasaran. Berarti wong Belanda iki sifat-sifatnya dudu manusia. Sampean aja silikati kelawan dumadine kekejaman wong Belanda kang ora mengenal pri kemanusiaan. Wong Belanda kang ora mengenal pri keadilan. Iki merupakan cambuk bagi sampean. Sebab kemerdekaan merupakan hak segala bangsa. Penjajahan mudah disirnakan saking bumi persada. Rening melanggar saking pri kemanusiaan lan pri keadilan. Ingat, sumpah sampean didasari kelawan hubul waton minal iman, cinta tanah air sebagian iman. Aja sampean duweni pikiran wedi kematian manusia oleh di tangan Belanda, kematian manusia oleh di tangan pistol meriam, tapi Gusti Allah sing nentukan ajal kematian. Nduk Inggih kula Rama Guru. banyu bening mudu kena iwake. Maksud panjenengan Sirem duweni keahlian, suara emas, tari-tarian, dirayu wong Belanda. Dikala anak kesempatan, kita gunakan serang wong Belanda. Rama Guru, segala titah panjenengan justru tek antilan tek tungguning waktu seniki kangge berjuanging direne kula. Ayo nduk, insya Allah sira bakal dari Serikan di Sleman. Lamun tandang tumandang nyernah akan wong Belanda. Sampai neng ngiringe sing kaduan bae. Bulane Rama Kiai. Iya. Sae Rama Kiai. Waktu kula kapan neng Rama Guru? Dinakin pisan lawan ucapan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. Merdeka. Sing hati-hati nduk. Assalamualaikum Rama Guru. Waalaikumsalam. Permisi Rama Kiai. Ya, sengaja. Oh, Ci. Permisi Ci. Ayo. Pak, istirahat teng pesantren Sleman bae, Pak. Ayo. Sing hati-hati nger. Allah, sira berantem.
sarukir gambar watu welan pisan kaya kaca najan ing ler mung kiri ing batin malah tetep ngakui esuk nakir nakir sing ditakir godong plasa esok mikir sore mikir kang dipikir biru masa kadang-kadang sok gawe larak mamaku lembangan mama sudirek di bos udang acalo sadewo sing mirengaken jangkrik demi sumlang ditinggal karing sun malang ditinggal lunga sareng nokiin saking sleman dewe mimit talia kedin kang mirengaken aya denok bonde denok mama kulimbangane kedin sing hormat Nok Iki kula Rama. pesene Rama Kiai Soleh Nggih, Kiai Luhung sing desa Sleman leres. jekonon sing aran wong berjuang akeh dalan menuju Roma. Kenang apa sing ditampilaken ing ngarep dudu wong lanang. Iki secara politik sing ditampilaken wong wadon. Maukah nok randa kasihan duwe kelebihan sareng bos prasaking wareg diminangkani calon tuan rumah ya Yusri kang ditembangi duwe kelebihan suara. Senok iki disebute ronggeng. Ngarti beli artine ronggeng. Cangkemeng rongrong bokonge ngenggeng. Modale apa kono? Modale Mimi Haja Juju Juleka keding. Mamaku Sleman Lor keding. Senok kabeh para santri indah-indahne dadi penata gending, indah-indahne grup kesenian. Risondok tekaning waktu tekaning waktu Bakat jiwa seniku netral. Bakat jiwa seniku bebas. Mulane ka ning jaman penjajahan yaiku sing aran Ki Jayana. Slamete kenang dadi jiwa seniman. Buru beli Jayana. Beli. Wong Karangampel are sinembang suarane mipit. Bisane slamet karena dadi jiwa seniman. Sebab jiwa seniman ku netral. Non blok ora berpihak mene, ora berpihak mene. Rama, Nun berarti rendah kasihan yang waktu kian dituntut ning tanggung jawab. senoke siap mentalan fisik, Siap. siap kanggo tumandang jare Rama Kiai, hubul waton minal iman. Cinta tanah air sebagian daripada iman. Kita ki asli pribumi Dermayu. Masa kudu kalah karo wong londo. Mister, Wow. hala DBD Mister. Kemana ini Ayo, abis punya kita jalan? nyusun siasat, kita nyusun Hala rencana. DBD Mister. Ayo. Hati-hati. Tanggule bokatan akeh jelugangane Mister. Lewat dia kakinap. Sing hati-hati Kemana muter-muter abas? aja nyeriakan
Kadang-kadang kegugu hari berbeda wong Belanda ke kaki nap. Seneng baik. Tuan, Iya. mau gedak peplayune kokohan ya. Bahwasane kokohan melayune ora kegedag. Bayang-bayang pelayune sampai hilang saking pandangan matane sun. Tapi ning lebakian kini mister delengen ora samar ora panggling ana sosok wandan bocah wadon semono ayune ya. Lambene tipis, kulite ireng-ireng manis, ora beda kayak wong wadon sing ngesor Kuno. Sing sebelah di sore. Kuno seumuran. Ditanya pencoleng Abbas. Wah, aja adu-adu. Non mas. Kita membakar karo bocah wadon lupa deg-degan bae sirat. Iya. Undang kula. Iya na susune sirat ko banget. Tambalannya telu. Halo tuan. Halo Maning. I love you. Apa kuno alap yuk? Wong Belanda orang ngerti I love you. Apa kono? Alap yuk. Kula. Kau dingin gak? Bahwasane isun ki banget kaget dengan sepinggir yang tanggul kali senok wong loroan ki. Lagi apa ini no? Lagi ngamen mas. Ngamen. Wong seni. Silaku tukang ngobrol, Bisa. tukang ngamen. Arahe mono. Kanjeng Iya. terbang gede kabaran kanjeng. Pegel gedag pelayune kokosan kien ketemu kelawan ronggeng. Kita iki butuh hiburan. Benar-benar. Aja sampai tenaga dikuras, otak berpikir sampai dan entok, langkah hiburan sing akhirnya mengkhawatir kelaran mister. Iya. Bukankah wong Londo iki seneng ning hiburane wong Jawa? Sementara ditangguhkan pihal kelawan tot kokohan Liong San kien mumpung anak kesempatan. Oh, jadi bener senoki bisa Nembang ya bisa. joget. Apa mana? Kau dingin ganok ari senok semene ayune kiarane sapa. Kula. Iya. Warti ya mas. Rang data perawan. Bisa di rangdaya kadang-kadang. Perawan ya bisa. Oh tadi bisa perawan bisa rangda. Kemuyu bae sirahku. Bas. Maksude maukah jarekin ki ronggeng? Iya. Bisa karaokean. Bisa karaokean. Seumpama pragat nembang, pragat karaokean gelem beli dibungkus. Oh non beli. Gelem senoknya dibungkus senok. Dibungkus. Dibungkus karo godong gedang. Tutu. Dibungkus karo. Ora. Jadi Dibungkus di bedong, di bedak itu di kiong. kula nek